Bocah iki hidup ora cah, tak enteni sak jam luweh kok ora teko-teko. Padahal gimana janjian jam 2. Kok tak enteni setengah 2 kok ora teko-teko iki piye cah? Jajal tak telepone sik. Dek telepon ora berdering. Memanggil apa di OTW yo? Ya wis lah, gak apa-apa. Nah, jam dia ngomong gak tepati janji nih, berarti dia tepi HP aku. Ya wes kalau pola ngelok kaplinganku, bakal sebenarnya kita entai kapet agak kolam renang belakangnya, engko gawe hotel tingkat 5 gitu nih, wah masuk bintang 5. Sentat yo. Betul mbak, ada apa ya? Aku Wulan. Tapi kok kowe beda sih karo foto ning sosial media nem? Bedane kok ndi lan? Loh, kowe iki lho penampilanmu, ya Allah miskin banget. Padahal kowe ning sosial media iki sugih banget lho ketokane. Kowe duwe Pajero, omahmu tingkat. Ketok kowe ya kuliah S2 ning Amsterdam lho. Tapi kok koyo gembel ngene sih kowe? Eh Lan, penampilanku mau hina rapopo. Tapi setidaknya aku ndetika nemoni karo kowe. Jare kowe iki mau tilik tanah, tapi nek penampilan nem koyo ngene yo ah gak percaya aku nek kowe. Mesti kowe iki yo apa jenenge ngaku-ngaku yo. Aku bodoni kowe. Yo jelas lah penampilan nem lho koyo ngene. Meneh nggo sepeda buntut, gembes sisan. Ya Allah, malah mending aku tempaanku sebit. Lan, mentang-mentang aku wong gak duwe, mau hina koyo ngene. Meskipun tempaanku ontel, setidaknya aku pengen ketemu karo kowe lan. Ya tapi nek kowe miskin kaya ngene aku ya isen. Delok iki rupane ora sesuai dengan sosial mediamu. Lan. Kok lak ngerti dhewe le. Awak dhewe hubungan ning cetan, WA-an kowe kan perang-perang tahun. Tapi aku ndelok sikap nek ngarepku jeblek kaya ngene. Ya aku emah, aku ayu, tapi kowe kaya ngene. Ya jelas aku emah. Rupamu lho kaya ngene, miskin. Ah, gak fashionable banget meneh sepeda ontale koyo ngene. Ih, gak banget. Stop dulu lagi. Lan, tak omongi. Wong lanang di sih sing iso seneng kowe wedok koyo kowe ngene iki sing kasar. Dina wong lanang koyo ngono. Gak ono seneng wong lanang koyo kowe ngene iki. He, wong lanang akeh sing seneng aku sing golek aku ku akeh wong aku padane ayu, aku seksi daripada koyo kowe iki apa? Tak omongi Lan, ancen ayu entuk, tapi sifat tinggal laku kurang baik karo wong lanang lan. Heh, gue kue tok. Kue nama dang materi, kue nomor 17. Tapi saya nomor 1, ati saya setia karo wong wedok. Iku jarang wong lanang koyo ngono. Halah, kue ku rasa sok ceramah. Nek kue sugih, kue ganteng, stylish, aku yo gelem karo kue, tapi nek kue koyo ngene, sapa wong wedok sing gelem? Sing ana malah ngisi-ngisini. Lan, nek aku ketok sugih, pertama kali ketemu karo kue, mesti dia gelem karo aku lan. Yo mergo aku dulu sosial media, mungkin kita ketok keren, ketok sugih, tapi malah koyo ngene keadaan nem. Wis ngaku-ngaku sugih, kere, penampilan nem elek, pedae ontel sisan, gembes sisan. Aku ngerti, nek dunia iki, nek mandang harta dan harta, akhirnya apa? Sakgune iki cilokolan. Gak usah sok ceramah, Tet. Sek penting aku emoh karo kue, aku merasa tertipu karo kue. Kemo karena udah masalah. Sepenting, setidaknya atim dirubah yang lebih baik. Gak penting, Tan. Aku juragan gue tiap hari, no. Bu, Ustaz, rasa kangen ngomong. Aku merasa rugi buang-buang waktu ketemu kue. Nyesel aku gak dikira, Rana. Walah, kok dijorok lu, no? Dasar miskin kampungan, rasudi aku mbek kowe. Gen, kowe kena apa lek gen? Tak ngerti kok dasar wong wedok iki. Ono sing lara ta ora? Tak om biasa wae kok. Lah iya kowe kena apa? Ngene lho. Eh, sik lah. Tak ceritani gen. Alhamdulillah gen, berkat pertolongan nem lah, bojoku wis babarno. Anakku kembar, lanang wedok gan. Matur nuwun lho. Alhamdulillah om, sepenting anak bojo sampean iki selamat kabeh. Amin. Lah jajane ndi mangkane apa Nogan? Nginep ceritane. Piye Nogan? Aku kan kenal karo Mbak kan suwi, ya toh. Lewat cetan. Iku selama 2 tahun, Om.
Nah, iki mau kan pengen ketemu karo Mbak iki. Dhe tak kira bocah iki tak sawang kok foto kan ayu. Kan ayu cantik kan Om. Jenengan kan nek ono apik, barang ngono ketemu aku dihina, dicaci maki. Perkara apa? Tempanku ontel iki Om, dihina akhirnya aku. Astagfirullahaladzim kan. Mbak, iki kule juraganku. Hah? Iki juragan Om? Juragan modelane koyo ngene iki? Ra percaya aku. Mbak, iku piye le? Mbak, iki ku sepedaku, Mbak. Aja omok dugang-dugang ngono lah. Iki juraganku tenan. Sing duwe tanah iki lho, Mbak. Kok babare ame diinvestasi iku lho iku. Iya le. Mobil iki lho, ngarepem. Iku mobil ndekne. Aku gak percaya. Penampilane lho koyo ngene. Gegendang kowe ndang iki yo komplotane sentet yo. Mbak. Orang apa nih jelasin aku leh. Ini lho, Mbak, ceritane. Sabar ya, Bu. Delok engkas teko-teko. Ojo ngrintah ae leh. Wis sa tak dongakno, penak-penak. Aduh, Mbak, Tuhan aku, Pak. Wis sa, sabar. Aduh. Bu. Apa ini apa iki, Pak? Mudun sik, Bu. Ya ampun, Gusti. Wonten wes. Lah, bene bledes, Bu. Wah, oh, malah anakku sama mertua dia, ya Allah. Soalnya ibu menang lah ibu, kayak aja nambah kerugi aku leh. Aku ini lah untuk agen pengalaman kau yang ini. Bos kesemua saat ini satu, pieng ini kejaruk tulung sopoh. Aku ini mas sampai mertua anakku larane matangku, Pak, ya Allah. Apa yang numpak tak suruh, mas harap apa? Ya orang iso, aku lah bantuan sampean, ya Allah. Gak kuat aku ini, pieng. Jaluk bantuan sopoh lah ibu, bu. Iku lah nama mobilnya ke sopoh iku, undang. Aduh. Oh, iku. Aduh. Juraganku, Bu. Ya undang ah. Jaluk tolong cepetan. Omong Nen. Mas, aku iki ngelahirno. Lairno. Tolongi aku. Loh, ya sampean kenapa, Om? Ngene lho, Gan. Aku iku arep marane Puskesmas yo, Gan. Bojoku arep babar malah banku mbledhos iki piye? Lah bojoku tak kon numpak kene arep tak suruh marane Puskesmas malammu. Ya wis, Om, ngene ae. Karena kemana kene? Cilik tanah to. Soalnya tak bangun hotel, Om. Kebetulan anggo mobil. Sampean nggo mobilku piye? Gelem ora? Wis ora usah, Gan. Wong sampean wis ana urusan akeh, Om. Apa aku wis ora betah, ayo, Om. Saiki nek sampean lho. Telat 1 detik, Om. Bahaya lho. Wis sampean nggo mobilku. Sepeda sampean. Tak tatane aku, Om. Engko wis kuat iki. Tenan, Om. Saiki bojone sampean lho. Gan, matur nuwun, Gan. Ayo. Matur nuwun, Gan. Hati-hati, Om. Ayo. Bisa kuat-kuat, no, kok. Ayo. Mulai, Bu. Tak tinggal sih, Gan. Lurus, Om. Ayo, Om. Mundur, Om. Lurus, Pol. Gan, tak tinggal saya yuk, Gan. Oke, Om, hati-hati, Om. Ngono ceritane, Pak. Iya, Mbak. Iku lho, Mbak. Nek ketemu wong le, yo aja kasar-kasar le, Mbak. Setidaknya ditakoki sing apik. Gan, aku mantor tuwon tenan ya, Gan. Aku tak marok Puskesmas yo le, nunggu ni bojoku mbek toko pempek susu. Terluwun, Gan. Semangat, Om. Yo wis, Gan, tak peseni yo, Gan. Nah iso wong wedok iki lho, ora sasi terus meneh. Lah piye le? Wong mbek kowe dingek ngono kok. Siap, Om. Makasih infone ya. Hati-hati, Om. Berarti iku mobilmu. Iya, mobilku piye? Berarti kowe tenan iku ning fotomu kowe ndek pajero omahmu tingkat iku. Nek gak tenan, lha opo tak share ning sosial media? Kan gak mungkin cara aku bodoni karo kowe. Berarti kayak soge ya? Kayak ngerti, mobil iku. Iku lek kunjiku kok kandang pitik. Sing pajero tega bapak meeting. Sing brio tega masku ngurusi tambang nek Bloro. Ngerti gak kowe? Mas entet, aku minta maaf ya. Aku dik mau kilaf ngenyek-ngenyek kowe. Lan, kowe nak maaf. Tetep tak maaf no, yo to. Tapi nek aku kon apa jenenge hubungan karo kowe meneh, aku wis wegah.
Ya Allah Mas, kasih aku kesempatan pisan neh Mas. Aku gelem kok mbek kowe, aku gelem mbok nikahi. Ya gelem rego aku sugih. Jajal aku kere. Bakal mbok buak. Ora Mas, aku sayang kowe tulus Mas. Tulus lah. Kesempatan itu datangnya satu kali, bukan dua kali. Kalau dua kali itu namanya ujian sekolah, oke? Terus ngene lan. Iku umpama ae yo. Kowe iki dadi bojoku. Jenenge aku kan seorang bisnismen, ya toh. Jenenge bisnis iku kadang ana pasang surute, kadang ning ngisor, kadang ning dhuwur. Nah, umpama ae yo misal usahaku iki terjadi kebangkrutan lan. Apa kowe gelem mbaturi aku koyo ngene ku susah? Gelem apa gak? Ora gelem lah. Ora gelem aku sih yakin. Soalnya apa? Nek terjadi kebangkrutan iku mau, mesti aku mau tinggal mire lan. Soalnya aku miskin gak apa-apa. Iki mang harus nyata, kowe. Aku teko-teko yo, kerene aku semua hina. Padahal lagi ketemu satu kali. Gimana tak ceritani Om Onen? Aku sugih, nyatane kayak gelem aku, ya toh? Berarti kowe kan madang fisik, madang harta. Karena aku minta maaf, Mas. Aku udah mau kilaf. Aku ngerti. Kowe minta maaf. Yo tak maaf no. Tapi ini aku mau kon hubungan karo kowe. Yo sorry, gak bisa. Aku janji aku bisa berubah, Mas. Aku bisa berubah, aku janji. Lan, tak omongi yo. Kowe gak usah janji. Janji iku pahit tak kandani yo. Wes pesen ku ngene ae. Sifatem dan wataem iku dirubah kabeh. Ben supaya apa wong lanang iki ben luluh karo dirimu. Saiki ngene lan. Watak iku gak ora iso mari. Yo toh? Nek watuk diobati iso mari. Iya ora? Tapi aku janji Mas, aku minta maaf Mas. Wes aku bakal berubah sing luwih apik. Ki sik apik berubah, sik apik opo? Aku bodho amat. Wes toh lan. Aku sekali sifatem asline lho yo. Kowe koyo ngene. Sorry aku ora iso. Lan tak peseni yo. Jangan menyanyikan hati yang tulus mencintaimu lan. Dan jangan mencintai karena harta. Karena mencintai dengan harta itu ke belakangnya kamu sengsara. Oke? Jaga diri baik-baik ya. Mas! Mas Entat! Mas Entat! Mas! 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 Aku berubah, Mas! Aku gelem jadi pacar, Mas! Aku gelem mbok nikahi, Mas! Mas! Mas Entat! Mas! Mas! Pacari Mas, ya Allah, nyesel aku. Sebulan dene suge ngono, wala cah maneman. 2026 KD. Iki montorku. Moga kowe lan. Iya Om, dek mau kan aku wis izin karo bojone, dek mau iku. Kowe nek kok pengen ketok setel, ketok ayu. Jaluk montor wong tuwa amlan. Aja nyelah, nyelah iki yo. Kudune mau bensini lho, wis mau bensini tau rong. Ya durung. Lah mau kesusu kok, Om. Aku mau wis iku wis nyilek karo bojone. Tak ongak kok kono kok kowe gembur-gembur. Mas sentat lah apa? Oh, iya, Om. Iku mau lho. Calon pacarku jane wonge sugih, Om. Malah wonge gak sedo karo aku, gak gelem wonge mbek aku. Golek bojo ora usah sugih. Ngene-ngene ora usah lah. Sing penting gembati karo kowe wis cukup. Ya tapi kan eman-eman Om, lumayan. Aku kan sering halu, kowe sering halu. Montor kita gawa, aku apa ana urusan. Ya wis nek ngono matur suwun ya Om. Senengane nyelah ra ketau tuku. Mulu tuku. Ameh tuku piye? Bapakku kakean ngesrot trane dhuwit.